sirep dosa pitana ananging negari putita ingkang boten kareka adi dosa purwa edi linuwih dosa 10 purwa wiwitan senadyan bebapan 100 tanatu kalih 1000 tanatu dosa permanem datan wonten obahe walang kumalisih siliring barat lan maruta mobilé punika perbawane mobilé punika perbawane risang bapa anggenipun badhe ngleksanani suguh sesaji anggrek kita to sesaji kanggo srana nirasa Sanggar putra satriya nugroho pambuka jagat lumaku Triloko Trinendra Memayu ayuning bawana berkabasuki yuwon Triloko Trinendra Memayu ayuning bawana wong tidak kejaraan dadi ratu para bapa ingkang sampun kasabda anggelar ananing seni budaya jaranan satriya sinabda kang tansah nunggal marang budaya mejile sang bapa abeto perbawa ananing suasana kang tansah pinaringan padhang jinggang kados dene sak lumahing alun-alun Bapa Tresna Wijaya nggih Bapa Tritya Bapa Royadis Bapa Triyono inggih sang Bapa Arga sami sayek sarta kapti badhe nindaken ananing jejibahan nyawijining para sang bapa nyawijining ananing sang bapa sampun sayek saeka pranya nyawiji nunggal karep nunggal karsa ya karsaning Gusti Kang Maha Kuwasa inggih Gusti Kang Maha Suci lungguhing sang bapa enem cacahe
sampun minangka pralambang manembah marang Gusti Kang Maha Suci sujud sungkem wonten ing ngarsaning Ibu Bumi. Bumi suci Ibu Pertiwi. Sampun kapiyarsa ing tengahing glanggang menika warna uba rampen sesaji pinangka tinggalaning para leluhur ing tanah Jawa. Suasana lan kahanan tengahing glanggang tansaya endah anane. Pukusing dupa kemelun kang blabar sak tengahing alun-alun. Arum gandaning kadya sekaring Bandung. Sauntawi sang Bapa Trisna Wijaya memuji mring Gusti Kang Maha Suci inggih ingkang murbaing dumadi kalamun cinandra kadya para brahmana lan para resi kang lagi semedi ing sajroning sanggar pamujan. Bebasan dipun wastani netra batin netra ati amung siji kang ana yaiku mring marganing Gusti Kang Maha Suci inggih kang murbaing dumadi. Sesanti memuji mugi tansah den pinaringana gangsar lancar sugeng rahayu widodo lelampahan jaranan satriya sinabda ngantos sing samangke ngantos sing paripurna mugi dhateng boten samubarang kawis kang badhe sandung sripet lan bisa kalih sing sakathahing liring sambe kala. Sirep permanem sirep buwana tidem permanem kang nguripi cikal bakal babat pekarangan dusun mriki kawula minta srana wujuding sesaji ugi kawula sranani kukusing dupa kang kumelun kelun pangiruk daya api buwana jaya kawijayan lir ing sambe kala para madya lan wasana tinebihna saking beda rencana. Hayu hayu rahayu selamat kanthi basuki. Gusti Kang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti Kang Maha Suci sirolah datolah sipatolah kula sejatining satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindaki satriya sejati kula nyuwun kangge anyirnake tumindak ingkang luput sapa sedya ala ucap ngrasani ala marang pagelaran satriya sinabda nunggal budaya kang tansah nyawiji wonten ing RW 9 Permis kebat cingkirna saka dayaning kuwasaning Gusti Kang Maha Suci. Rahayu
Rahayu Rahayu slamet kanthi basuki Gusti Allah sesembahanku rinton lan sang saya siang padang jinglang limang waktu kanggo brasta bongkar lan nafsu Satrio Kinabdo nunggal marang budaya wonten ing mriku para bapak-bapak ingkang sampun atur sesasi. Tansah ngaturaken sujud dumateng wonten ing ngarsaning ibu bumi ya bumi suci ibu pertiwi bumi raga kanthi ugi ngaturaken tumekti sembah bekti dumateng Gusti Kang Maha Suci Kang Purba Wase Swanane welas ramasi. Wonten ing mriku Bapara ingkang sampun ngasta ananing tirta wening tirta luwih banyu lampating banyu panguripan nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Suci Kang Akarya Jagat mugia minangka pralambang ing banyu urip ya banyu panguripan sumingkir menawa kang dados rubika ingkang Noyanayo Baswara Titimangsa sagedipun wastani ledek mangapa-apa tejo mangkara-kara udan barang salah mangsa minangka martandani mijining Bapa Triyana mijining Bapa Triyana ugi Bapa Arga ingkang sampun kadapokan astananing Semekti Sakti Satya Sinabda kang tansah nunggal marang budaya mijining Bapa Triyana ugi Bapa Arga ingkang sampun ngasta Semekti Sakti Satya Sinabda angge wonten ing mriku Bapa Triyana ingkang sampun ngasta Sekar Telon kang tansah badhe amruh lan elingi nglungguhaken perapating jagat patang perkara tansah eling marang wiwitaning pagelaran Satya Sinabda lan tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Suci wonten ing mriku Bapa Arga ingkang sampun ngasta Semekti Sakti katamakaken wonten ing Bantala Meleger wonten dadosna
Angge dadosno mijining para satriya sinadono gal budaya. Monggo triyane kang sampun ngaturaken jujug wonten ing ngarsaning Gusti Kang Masuci nggih mutananing sakan paraning dumadi. Kidul wus ngarani lungguhing bondo lan donya. Mugyanto berkaing witi andi kumuk tansah limpah Sinabdo kerja bareng dengan Suanada Entertainment. Sugeng rawuh kagem Mbah Suro Ireng. Aku
Satrio Sinapto Nunggal Budoyo. Oh, ya untuk babak pertama dari Jalanan Satrio Sinapdo akan menampilkan babak kandongan. Bagaimana kiprahnya kita saksikan